polos pantun gini lumaksana wong agung Drowati kadhiraken marang Kang Rai Raden Setyaki. Arsa lumawat ing kraton Ngamarta suka uninga marang para kadang menggah ruwet renteng ing kayangan Jungring Saloka. Iya bebarengan marang sungkawane para kadang Ngamarta kang nyoto pusaka Kalimasada musna sangka papan padunungan iki. Den rencang dagangake wong agung Drowati datan menggalih senajan ton rajang papan ingkang rumpil. Nganti kesupen nggih nyedhar klawan Indra pangrasa amrih negara Ngamarta pinaringana pangayoman kang langkung ageng. Sangka gedhening priyantos dasar kuno pangwasaning Bathara Wisnu saengga bisa nimbulaken pengari bawa goro-goro ing langkung ageng. Sandraning goro-goro bumi gunjang langit marang kangise bumi kelawan langit. Tangisi bumi ana lindu sedina kaping pitu tangisi langit udan berasal mongso klumung pating palengkung tejo mangkara-kara dedet Drowati. Gunung longsor tarung padha dene gunung lemah bungkak bleduk mangapak panjreting sapi barang. Kawis pangkul-pangkul tubuh katrajang goro-goro jagat lir kagiri kiri. Bumi kelawan langit kok tangkep-tangkep polintang pindori nontor-nontor dadatit pating kelawar celara taun pating celoro. Maluduk suara ning kalah banyu bisa mbengkarno bumi suarane nganti akeh para dewa kang sami kang toko widodanjere kepati. Kutapa iwang Bathara guru prisa kamutaning goro-goro ing riku datan menggalih kalamunta sang iwang permedi Bathara guru wustan darbe pangwasa nyandak cupu manik asta gino kang isi bari panguripan katetasaken punang goro-goro ilang padha saknalika. Anulaken sungkawa pengaribawa ing langkung ageng awit pungkasane goro-goro swara pindha gundala sasra. Gundala gelap sasra sewu swarane kaya gelap sewu bareng bisa mbengkar jagat. Nanging sapa tambuh sapa werjalmu kang uninga? Sirping pengaribawa goro-goro yekti kalamunta iku ngurmati marang Wijiliro Kyai Semar saat madhane wis samya gegojigan wonten madyaning ora rombo. Thank you.
apa anakku gerebono Kinario Tanti Caket Romo Kula terima dosi pasumpenan Kula Romo Iki wong tua poti waduli karo anak wadon kok dadi ming kendel wae Romo Gek empun Romo Wah Kok njur nguwek-nguwek weteng duwek-uwek. Kowe iki ngapa? Lho jare iki alam-alaman nek kono ora ngerti tanggap sasmitaku kena ngapa? Aku nembang rama-rama kula nyimpena kok njur kowe nyaut ngimpi apa anakku Gerbonowati. Ngomong mingki ming apalan tembang kok. Iki karepku aku dadi Bonowati, kowe Bagaspati. Oh, iki nek ngono njukuk lakon jaman rabine Soma. Ayo. Narasoma, ayah. Njuk Bagong, engko prei. Lho. Mbane. Gong, kowe dadekke mban. Wedok meneh. Wah, jan wis repot le. Gelungan aku. Wis rasa gelungan. Ning yo ana mban katuk Angdawa. Ayo kena-kena wae nggo etok-etoke. Yo manut linggo ngisor. Hah? Linggo ngisor. Nek linggo kudu ngisor. Wah, mang aku reng sebab katokku sesak. Sesak kae nglongsor. Wis, berat iki repot. Wis, nggugoni wong edan iki. Romo, Romo. Apa ngger anakku Bonowati? Nyuwun senjata pitulung Romo, panjenengan menika tetep ora mresani marang pasuryan ing Atmaja. Kowe kena ngapa kok dadi ketok aclum cayamu? Apa merga kowe kurang nyandang lan mangan omonga karo wong tuamu? Boten Romo. Kulo istanipun senajan to sungkowo ingkang kulo tangisi menika impen Romo. Ong paun langgeng bucamban kulo kang mas. Gini ono mban kok muni kang mas. Apa sih tadi mban ki adine apa? Mban ki udu bojo nih, udu. Apa batur, wet diloko. Tuan oleh kunyandang bleeding batur lapar apa dale benge sang barang ya serasa warna-warna njak kemban kiyo batur wah bis ciloko itu asno ngesak koco moto barang leh ditimbali lima turak ya kulo penemban ngono rako kulo kang mas
Bocamban. Kula Penemban Begawan Banaspati. Ngletak kowe-kowe. Banapati kok Banaspati. Dadi yo pangertimu ya Bocamban, iki anak wedok ngimpi. Delok cayane pucet mergo ming rino kawan wengi nangis. Welah ora karu-karuan. Nyemelangi niki. Bocah wedok ni wangger cayane pucet nyemelang. Gak mirangke wong tuwa. Kok mirangke wong tuwa kepiye caram? Mangke gak senanu bocah niku nyemelangi. Ing atase urung duwe bojo kok pucet. Gak ngendok lemu. Kaya pitik ngendok lemu ora. Mban kok strocah kok ngono. Arang ngembane dan kowe ngimpi apa kok dadi kowe moncrawat monco diroso. Aku ngimpi ngimpi kang elok banget Kanjeng Rama. Impen kuwi sewengi kaping telu kang lesi nebutake titiyane gandayane Puspatajam. Titiyane gandayane Puspatajam kuwi mangsute kepiye Rama? Aku ra iso. Penditane ya goblok ngono. Ameng iso omong ngethok. Nek kaweruhe jembar aku, nek dadi pendita wangun aku gareng kon dadi mban kene. Aku kuwi le timpuh kuwi ora. Ning kowe merantasi dadi pendita, wis ora usah semelang. Ha wong ming lakon kok ngono kok dadak kokyang rewel nggo ngisa tak dadi penditane aku. Wis. Aku sing linggon dhuwur wangun pendhita nganu pertapane ngendi truk selo blah jenenge Begawan Bagaspati anake Banapati apa Banawati oh iki sing calon anu maratuwane Prabu Salya oh ya ya tak mundur melangi. Penditane gembos barang. Jagat, jagat. Romo, Romo. Bung. Ilang ngawik, nomas tuhu purnomo situ. Malah sekolah abiran, Romo. Apa ngger anakku wedok? Siapa mau? Bono, apa Banawati? Banawati. Romo. Aku kedawasan Romo ngerti apa orang gonku nangis iki Romo. Woi ladal. Kowe nangis apa nduk? Aku nangis impen Romo. Ladal aku jamban kula Penemban. Ora duga anakku wedok jebul nangis impen. Lajeng kula aturi ndangu ngimpi menapa keng putra wanita. Mengkono bocah mbak nggih ning sarung ampun dikebul-kebulke. Atene mbane keplepegeng. Kowe ngimpi apa to, Nak? Impen kuwi sewengi kaping telu kang kena daran. Wah. Ki sing arep crita tenan. Titiyane gandheri puspa tuyem. Titiyane gandayane kuwi apa? Kuwi impen tengah wengi karo impen sore. Titiyane impen sore mergo digodha karo sing momong awakmu. Yo. Gandayane kuwi impen tengah wengi ming mergo kokang lemu mangan. Yo, menawa Puspa tuyem, tuyem kuwi bojone Padma. Mengkono yo, agintan di anak. Wimpen bangun raino, wimpen bangun raino ingkang sak nyatane bisa kelebu gak ip mengkono Rama Penemban ya. Wah lemi yo ngono ngantake mulur. Lambene cerak irung kowe. Kowe ngimpi apa kowe nak? Aku ngimpi dicokot ula Rama. Wes rasa dipikir kuwi ula gragas kuwi. Ngimpi dicokot kula ki nek tumrap kembang megar arep ana sing medhek. Oh iya iya. Tak kandhani ya ngger ngibarate. Wanita kang isih legan ngimpi dicokot kluwo ing anula. Kuwi tak gambarake
kip. Iya, kembang sing mekar nggodo arum. Iya, arep ana sing ambus. Iya. Tak gambarake sandangan kang apik bakal ana sing nuku. Iya. Tak gambarake panganan sing turah bakal ana sing leboke ngetas. Oh, aku blayangan andini. Mengkari miturut ulane ulopo. Engkono. Sing apik dhewe ulopo. Milia. Milia sing mencirit. Ula kuwi werna-werna. Bentuke ya werna-werna. Gedhe cilike ya werna-werna. Apa meneh dawa lan cendake? Miturut ulane ngono kuwi apa kira-kira galak apa ora? Iya, Romo. Sing galak dhewe ula apa? Ula sing kerumat. Ngendi ana wong sing ula nduwer ora? Aku pomo milih kula. Iya, sing apik kuwi. Kula dumung. Kula dumung kuwi apik. Apik ning lamur. Ya wis udu kuwi wae, ha? Udu kuwi. Ula apa? Milih meneh. Ula wak meling gelem. Kuwi apik. Apik ning budhek. Gemang aku nek ula weling. Wah, milih dhewe kana. Wis kono milih. Dudono aku. Ulane sing nyokot karo aku kuwi ula belang ireng kelawan putih rombae kuwi ula lalu lintas. Ula kok jenenge lalu lintas? Tegese penggede ula kang wajib ngatur para ula. Iya. Wisane mandi mengkono. Ula belang. Iya. Nyokot nyemelangi. Iya. Nyokot pola. Nyokot. Ora tak cokot ora. Ula welang kuwi iya sing bakal ngepek bojo karo kowe gambarane wong sing betah melek. Betah prihatin. Bangsane ratu apa satriya? Wiyaga. Gemang aku weh, gemang kepiye to? Wiyaga kuwi sugih duit. Iya. Ning gandeng bendina nyambut gawe sing akeh-akeh tengi. Gemang aku. Ya aja milih kuwi. Jalaran kuwi ndak ora kerumat. Mengkono Rama, kula kuwi tak kipatake dadi satriya bagus. Pengakune Raden Larasoma, putra Mandraka. Temen dheweke banjur kepengin suwita Rama aku didhawuhake kelawan Raden Larasoma kuwi. Oh, ngono. Iya. Dheweke gelem tak pek mantu, gelem. Weh, wah, ora wong ra urus kuwi. Lah sebabe gelemang kuwi lho. Jalaran yo kepencot karo aku to Rama. Mengkono, iya. Jenenge sapa? Narasoma. Apik? Yo apik bagus. Nah, iya kok milih ki yo sing modok-modok aja. Aja ming waton milih, iya. Mengko gek milih nyela-nyela malah jebulelek. Nek milih kuwi kudu ditiliki dhisik. Iya, kira-kira apa traing kesuma apa ming wong umum, putra ratu kok. Weh, oh ngilae ngono. Banjur dheweke ana sajroning jejer karo aku mundut suguwang. Wah, wis. Ora bayar. Suguang apa, Geang? Onong pengimpen mundut suguang kinang. Kinang banjur tak caosake ora dadi kersane. Njaluk kon ngracikke. Diracikke ya ora dadi kersane, kon ngulungke nganggo lati ditampani nganggo waja. Aduh, ngejak 17 ke atas. Kucamban. Kucambat. Kowe merem ya. Kula penemban aja turu. Aku tak takon inggih, lati ki apa? Lati menika geger.
Wajo, wajo ini dengkul. Weh, pir, keku ya. Nah, kok pir, kita geger kok didengkul lagi. Kayak wong bal-balan. Nyaluk tulung ya, Romo golek ono. Kang Mas Narasoma Rama nek ora iso dawuh katul niat karo Kang Mas Narasoma aku trima mati Rama Rama begawan. Bumi Kunjang Kanjeng Langit kelap. Ora usah nembang. Oh ngilai. Anakku wedok nggir Banawati apa? Aja semelang ya. Mengko tak goleke. Iya. Anggrana wong sing mawa tejo kuwi sing jenenge Narasoma. Yo, tak goleke. Wonge lemu apa kuru? Yo, lemu. Weh, wis mesti kecekel mesti. Mesti kecekel mau wonge mlaku-mlaku. Katwang dawa. Iya, wis rak rada gundul iya. Wis aja semelang aja semelang. Dasare mau dheweke wis kepethuk karo aku. Narasoma kuwi. Heeh. Jagat iki wonge rawani mulih. Sebab tamu sing wedok jalaran ngentekke duit. Ana Narasoma kok ngentekke duit. Tak golekake ya, Nggir. Mengkono rompo. Bocah amban kula sangat dipenemban. Mongso budha pertapan tunggune ingsun akal. Lengser sangka palingan. Nyemanggaken nderekaken sugeng mugi-mugi saged pinanggih kan Raden Narasoma mengkono ora nduga rasaning pamikir bakal tak upaya senajan ta windana taunana ning ning nong ning ning nong ing nut nut nono ning waduh jeling gleleng pendhita kok jenggungat-jenggungut kok makarang men gek bubar. Aku ki wegah nek kon joget ki. Mung gawe dolanan, gawe omong-omongan sengok-sengok kene kok jur. Isuk-isuk, ayak-ayak ora bener. Nang Bagong kok dadekke pendhita wong andane kaya wedhus gembel kok. Iki mengkurak nek wis upama njuk dadi le alam-alaman. Njur tekan tundone rak njuk ming padha seneng-seneng. Kelingan jogetan. Tah. Aku anggar ngerasake Petruk ki apa-apa sing dikarepake ki mung arep seneng. Petruk mono, hawane ki mung arep bungahi. Nek kok ngene ki sing susah-susah, sing bungah-bungah. Aku wong kok mikirke bab susah ki susahe bab apa. Nek didelok kaya secara umum kaya awake dhewe ki rak wedi ki wis lekas seneng. Negarane wis lekas mulya jati, jati teman mulya negara Ngamarta. Bisa tata titi tentrem ora mung jroning praja senajan to jabane negara. Kabeh padha duweni kegiatan ngenani bab bangunan-bangunan, ya pertapan, ya perdukuhan, ngendi wae pegunungan pisan. Saiki ketok apik-apik arak bombo ngonong pikir kok Bagong malah susah. Susah ora mergo le bab pembangunan kuwi. Mergo saka apa? Bab anakku. Wong anak kok disusahi. Kowe mono ora ngrasake dikerah anak. Anak pirang-pirang do njaluk kabeh apa ora marai judek ning ati. Lah anakmu ki pira to? 5. Oh. Lah kuwi eleke ning kono kuwi. Mulane nek nggugu aku lemu anak-anak kuwi lereno. Bojomu kon leren le anak-anak. Aku ya wis tak penging wis tak stop barang. Aku wis meling karo adimu. Kowe lereno nak lemu manak. Kene nyuwara elek. Wong muni babarane kok ya manak. Lho babaran kene nek piyayi kowe iki kepiye to? Ayo ora babaran ya bayen. Bayen ki nek aku nyebutke bojomu. Kowe yo nyebutke bojoku kuwi upama takon gong bojomu wis bayen. Wis mau jam 6 le manak ngono. Wong bojone dhewe kok diduwur-duwurke. Ah, ngilangi tembung sing elek kuwi lho. Ora muni ngono, wis mau le nglairake bocah ngono.
lahir ke bocah. Bocah iki lahir dhewe. Kowe iki jan ngeyel kok, Gong. Anak limo kuwi nek tumrape Bagong wis kokean. Lah saiki bojomu dikandani. Kon kabeh. Wis wing anane, Truk. Lah ku ngabekke. Ngabekke. Gek anak pirang-pirang semega kabeh. Ya ana sing semega, ana sing gedhe. Sing paling gedhe umur 14 tahun, lanang apa wedok? Lanang. Ha, wi. Bocah sing agek umur semono kuwi kudu kerep mambu didikane wong tuwa. Paribasan esuk kowe kudu wajib ngandani. Nek awan ngomongi, mengko nek sore ngomehi. Ngandani bab semangating pasinaon, nek awan ngomongi bab pangulaing pribadi bantu marang keprigelane wong tuwa le nyambut gawe. Njur sore ngomehi supaya bocah mau gelem sinau lan ngrasake pitutur. Wis sekolah, wis. Nandi? SMP. Arek ngono. Kon maju le sekolah. Pancen tak kon maju kok. Nek mundur ndak klekarang. Lho le sekolah ki maju. Lah iya. Aku yo maju terus le, aku mrene ngono. Ayo. Sisan-sisan ling ragati bapakmu siswa anggar kowe iso metu saka SMP tak lebokake SMA. Ayo. Sesone dadi bocah pinter kena tau gawe takon-takonan tenung ngulendi-lendi uripmu. Mulane kuwi. Putus kok SMA aja kuwatir, tak lebokke es gosok. Ora ana sekolahane es gosok, Gong Bagong. Yo sing nomor 2. Lho, nang kelas 6. Sing nomor 3 kelas 4. Ayo. Sing nomor 4 kelas 2. Sing nomor 5 agak mbrangkang. Aku dhewe wis nang taman kanak-kanak. Wong tuwek main taman kanak-kanak. Sekarang seneng nek dituntun Bu Guru kae. Anggere tok-tok nangis yo didulangi Mbang Gula kae. Wanda kok ember kok tok gugu terus botok nengke ra wis. Bagong anggere omong-omongan rak mengarep menang-menangi dhewe. Ayo anak kuwi kudu wajib dikandani. Bendino kuwi kudu omong bocah ben bisa netepi marang kasusilan. Aja nganti kena pengaruh saka bocah sing nakal-nakal. Nek anakku kuduk-kuduk kok terus. Arek ngono. Kuduk wong manut karo aku. Sing gedhe kuwi nek kurang ajar keplak temenanan ngaku ki dadi wong tuwa kejem. Oh. Kok piloro? Piloro temenanan. Aja meneh sing gedhe agek sing agek kelas 2 kuwi we. Wingi aku nglaburi gedhek ngrusuhi tak labur sisan. Saking mangkelku. Ayo. Mbokne apa tak omongi wangsulan keplak temenanan. Kejem. Ayo syukur, ning kejem ngono kuwi jane kleru. Agak sing cilik wae tak gendong nguyuhi tak wales. Saya ora urus. Ana bocah nguyuhi kok diwal. Saking kejeme kejem dengkul mlecet kuwi. Nek sing jeneng kejem karo bocah krak ya aja miloro. Wong tua sing kudu diwedeni ning bocah aja nganti dipiloro. Lire nek kowe ngantek miloro bocah nek nganti bocahmu mengko cacat sing kilangan ya kowe. Luwe-luwe nek mati ora kok njuk plak-plek. Ate-kate sing mandhe aku ya. Wesi mage kalaru pandhe. Penemune wong Medan kok ngono ora. Aja cocok dipiloro anake ora apik. Pancen angger tak banting temenan. Mrengkel. Iyo kono kok aja dienggo Gong ora. Anakmu dipinter-pinterke ngrumangsa nek kowe iki wong goblok, wong kowe iki wong ora sekolahan. Pak Bagong ora usah dipikir. Ayo saiki kowe karaku padha ngudar kawruh kebatinan. Seneng-seneng ngenani bab kepinteran ngelmu apa kepinteran? Lho, kepinteran gendeng. Warak. Ngejak gendingan jugitan. Bagong ora usah tok gawe susah. Dilipur nganggo gending joget, mengko kuwi anger krungu swara gending.
mesti ilang petengmu. Arepo gending gali-gali kan nek pikire susah ya peteng ya malah ngriwek-ngriweki kuping. Ini ya ora wong gawe burang. Iburang kan agak pikirnya judek ngene iki ya. Anane iki ya ming mangkel. Bocah kok bendina-bendina kok ming jaluk wae. Entah sepatu, klambi, entah spit, kacamata. Ngantek sarungku wis suwek ra kok berndondomi. Agar nggo sekolah kok ya. Sirku kuwi tak tukokke mboko setitik, mboko pentil. Sekrup. Wis nek mlumpuk ya disetel aku. Wondo kene ora kalap. Ning anakmu ya iso ngepit. Welo ngebot nek ngepit. Angger katok dawa yo nganggo hem, kacamata ngepit. Buantre ra jamak. Ning ganteng kok cilan anakku ayo. Kok jenengi sapa? Kirno. Ning ya kuwi karo main senenge ra ilok-ilok. Awang nyandang ape-ape mulai ya si Dora nyandang arek. Aja cocok oleh dolanan kok ngono kuwi. Oh, arep balapan melarat pokoke. Ning ya pancen lampuh tenan. Mun bareng tekan ngomah kaca mripate diselehke terus tak enggo. Ya ganteng, mah ora wong ombo matane ro kacane. Reko wae. Tak takokke jamu nandi le. Ilang pak ngono. Sakis ra nganggo jam sae. Werna-werna wae ora. Ayo padha nyetel gending karo dolanan. Kanggo nglipur pikir. Engko tintinge slendro pak. Dimundur. Gending aku kerep mandek tur apik. Ning ning nong. Wah, wangunan gending apik iki. Nulat dalaku utama mangga melunya enggak igong upamane mandek gon nenano nenano no nenano nenano ngono kaya oh ono no oh ya oh ono oh weh ono kepisik mengko nek wis sing wis ketelat ya wis hah wis tak nyenggak ya. Yoga ngendi kuwi? Ora ngaring kodhok ijo mlebu jaring ngono kok rande bojo. Dumeh kodhok rande bojo iki percil kanake sapa? Wis tau weruh kodhok dadi manten. Blegono watu kuwi. Aku ora ana kodhok kok dadi manten ora.
sik senggahan to. Piye? Loro, telu, papat, lima, enem, parine lemu-lemu, rakyat ayem tentrem. Loro, telu, papat, lima. Werna-werna ae Bagong. Ning ana sing nganggo kambatan ngene ngono. Mandaliun bandul ontang nganting diejak ora gelem ditinggal gulung komeng gogoi. Nah kuwi jenenge model wingi. Anakku sing sak ngono kuwi. Anakku barep sak gogoi ngono kuwi. Angger wis mandaliun bandul ontang nganting diejak gogoi. Gulung-gulung komeng kok andang gogoi. Koyo apa-apa anake dipamerke demeh anake wis sekolah dhuwur we. Wah, pancen anakku maju tenan. Jodok bila ape jur dulanane nganggu gudeg yojo. Mas-mas golek ana ning kutha Ngayogyakarta sapa ngrasakake kempi-kempi gudeg yojo. Ning yojo sisih lor ya ana bakul gudeg. Ngendi? Keranggan. Gudeg keranggan nek keranggan mireng. Thank you.
asli tur rekane ringan mas-mas golek ana pasar kranggan lor nggowongan sapa ngrasakake kempi-kempi gudeg kranggan gudeg Solo reng aku ora tau Solo kok ora iso ora goblok Petro iso ora ora tolol sajal kowe gudeg Solo tuku 50 menganggo tolo tambah selawe ndokene separo mas-mas golek ana nang kutha iya Solo sapa ngrasakake rasane seret matane mlulu waton seloyon rasane oh nembang kok ngono ora mengawong keseretan kok domong iki Bang Bagong kon dolanan. Wis saiki genteng kowe banget to. Pak Nembang. Yo selendro, selendro. Ning long. Lunge nyekya atung. Rumah bating kambil gading manu. Udang mintok ing papa gedang sarwi nucuk ing kledung nyai rondo medak medek aling sendang umba gadung jroning gedong ana endang angun di sekar serikating yang api yang nyoputumu mongeng piyong nembang ape-ape kok ngulet-ngulet aku kangen delok ning nembang Petruk ki sengit-sengit rada seneng. Suara apik ngono ki nek aku ramai do jalaran bentuke irungmu. Irung ki anger bentuke kaya as tengah. Nek nyuwara mesti apik. As tengah ki nggon piringan pit kae buka ngrak kok ngene iki. Ya men reng saanane. Ana perlu dipasangi bel, ha iki bele gitu. Lho nek perlu dipasang ha iki sekrupe iki lho. Yo do nang bingkil yo. Wong telu kok dadi onderdil kabeh. Gending sing gagah nyuwun senjata pitulung kalian kadang kula ing asta bonang nyuwun bawa grompol asli Gending Ayuja. Thank you.
Barang tekan aku terus piye ngono kok leren iki njuk dicandak ibu Waranggono nganggo dibawani muni piye mlek-mlek duduhe tapet duh lae-lae lae wis gek kon ngemlek-mlek lu seru yo mlek-mlek tuwe tapi duh lain-lain ampiang ketan gorang ina Gagak mau tru. Nah iya. Jenenge apa? Lu kok tak kandake to. Gareng lali. Ora ngerti. Oh, goblok. Iki sing jenenge grontol. Grontol gak kudu Kang Jago. Grompol. Ah, ya ku mau. Apa mau tru? Ya ku mau kepiye kowe iki? Wis krungu kok dadak. Karang lalene. Grompol. Ah, aku mau pol-pol. Wah, gendingannya apik. Apik. Iki jogetane kepiye? Jogetane zaman wingi, zaman kuno, kuwi mbiyen sing cok nggo gawe tayub. Sayub. Tayub. Tayub iki ibing-ibingan zaman mbiyen nak cok ana sing piyayi kaulan iso nek kowe mari tak ibing kiledek ngono gendinge grompol kuwi mlara nganggo gendingane kendangan mentaraman asli no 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 nong dung dung tang tang dung den tak tang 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 dung tang blak no tak dung tak blak no ne no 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 nong tang dung tak blak tak tang dung tang dung tak dung tang tang tak dutang no tang tak gendong tang trung trung kentang sidung lepas nggon sun jan ape kuwi wis saiki aku ledeke truk sunen wong pilek kok ngono lho engko tak ulapane wis ledeke marendono mungkin ngerti bondro tang trung trung tak sidung ngono yo noleh adu wirung ya mengko lole lono lono tonde ene yo Tantang. Seneng aku.
Nile njoget ki kurang tini-tini, ana wong ledek kok le njoget encut den cudang. Kang sikile pincang. Ya, aku sing dadi belek ya. Belek-belek ora. Ya. Ayo. Wes. Ya. Sak sunan ta wis. No. Monggo. Monggo. Sira kepengin monggo. Lewo. Gemang aku, Gong. Weh. Iki mau arek ngigel, ngigel-ngigel nggon pasune digeli. Oh, malah kena sarung ya. Sarung ora tau dikumbah e. Wong Bagong kok tok jak dolanan terus wong elek kok ngono. Wah, aku kena karo gendingan iki pancen rada seneng aku. Gending lawas-lawas. Mbok nganu terus ular-ular kambang. Nek ular kambang apike ninting pelok. Ya. Pelok ya kena. Suara pertama nyuwun Bu Pairah. Mengko mandek diganti nyonyahku. Mandek meneh terus urute. Ngono, tekan pol kali dhewe papat. Ya. Monggo tembayatan gotong royong. Aku karo kowe Bagong ya iso. Piye? Upama aku sing kenang apa sajake kok lewo. Yo kowe nyaut. Sayu rukun rukan tani ketua lo. Ela gendu Yupagung Bayu martu artane
masuk busono Brambang saksen limo berjuang kanggo negoro yo aku Brambang saksen pitu berjuang kudu bersatu kowe ri prengoriono wulani lho yo Bagong ulo tali pices bocah-bocah kudu wasis juraku jiwa sak kelase kowe aku melu Bagong sak lawase wah apik iki apik tenan iki pedes iki apik iki apik kok ngonek-onekke kowe iso gong beres Bapak. Yo dangkal tak kenang apa saja eko lewo lewo sayo rukun rukan dan ikat dua lo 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 elakan Ulane sapa? Iki nggon apa iki, Tru? Nggon bayem. Waduh, anane mbayung. Omeng nembang kok anane. Ayo, mangkat. Kae mardo. Rasah tuturi, cengkoke manis aku. Ya wis rasah tak tuturi. Wis sak manis aku. Iki pemimpin sinden. Oh. Bayem mardo. Artane engrah subu sun no waduh ngantek kaya kelindon Brambange endi lho Brambang oh iya iya Brambang saksen lima berjuangkan guna Brambang saksen itu berjuang kudu bersatu prengori ana mulane ciu ciu jengkolmu mulane ulo tali pices mau wer weh wah jan menggon ulo kaya kelalen ulo tali pices bocah-bocah kuduas sis ora ana gregele to sak gelas aku melu sak sen limo apane sak sen limo Bagong nek nembang sak enake dhewe ayo Bagong kon gening ya Kang ya ye ayo oh kepiye gending wah lali anggo nembang wah nganggo yo kena ning slendro nyuwun pangkur menggleng jenggleng kok menggleng awas kendang demung saron sing sekirane bocahe sing kuat-kuat doko nyekel tabuh kaya nek dong mandi kae grok marasku iki kok iki sing jenenge jenggleng iki apa tibane tiba jingik ya jingik
tiba mengkurep ya mengkurep, miring ya miring. Luwesang kok. Ayo. Sak tibane pokoke bener. Yo. Sang saya reda hati nira caca jan wis lemahku sing rusak iki. Nggo anjlok-anjlok bagong. Ngandar. Ngandar ngoa. Ndoka. Ngerengengi apa? Saya long kelong kangen nipa. Aku aja tok bacutake sing jenenge tembang anjlok-anjlok kaya ngono kuwi ora kepenak dirasake gejuwung kuwi malah pangkur maca pat apik. Ha ya kuwi upama gamelane gamelan wesi apa ora bengkok kabeh kuwi. Kaning untung gamelane ampuh. Ampuh diserokake ora apa-apa terus mumpung isih nang omah. Ayo gendeng sing apik sing rondo wangun setitik syukur nek iso nang alam sing modern. Aku gendeng kalah karo kowe isin yo. Ning nong nrong nong ning nrong nong ning. Untuk cari penyandang.
nandang leren. Aku sengit to nek joget tok rusuhi. Kowe joget aku meneng wae Petruk joget aku ora aruh-aruh. Kene agak arep ngejah kono ngrusuhi. Waduh. Ngejah kok anggotul jae enak. Aku seneng sing kan. Tur jae enak. Ngono ku mau. Piye ku mogong? Kula Jawa rasane lagi. Kolang kaling enak rasane. Wong wis tuwa nganggo katok jengki. Ora eling anak putune. Tejae nadare tejae dikun tejare banyak dope satu kali. Ya, ya. Ming domani satul terus. Ning ana sing muni ngene iki to, Gong. Bang Abang. Abang-abang ngendera Walanda. Ngetan titik kuburan mayit. Klambi abang nggo tandha mata. Wedak buper nggo golek duit. Ora kuwirangan aku jek ora menitul aku. Aku ora menitul aku. Iki ngopo ya? Mung ora menitul seru ora. Nek muni ra isin aku. Iya. Nembang dhewe. Bang abang kendera mata. Ngetan titik kuburan duit. Klambi abang go tanda landa. Merdak bubur go golek mayit. Cari nak cari catur cari. Uri tuyu. Ora bener kok ngono. Ora seneng aku bingan. Kowe saki nek pancen nggayuh gending sing gagah. Ora ketan ming sedilo. Gending sing kena diconto marang para kanca-kanca. Dolanan ya sing kena diconto nang kanca-kanca. Pelok po Slendro. Ya pelok bem ya kena. Pelok bem. Hmm. Ya suwe rajajanmu. Mangga. Krikile do nyemplung mripat kabeh. Nang sikile kok entong ku jempalik-jempalik. Ya karang iki pemimpin karate. Oh. Iki jenenge jurus harimau. Iki bango. Waduh. Sempok tendangan dodok jaluk. Iki jenenge jurus ngemis. Ning apik iki mau. Kepiye nek suwara jejamu mah. Ming karek miturut godhong apa? Upama aku njaluk godhong jambu. Suwara jejamu, jamu godhong jambu ayo kanca do bersatu bebarengan gone maju. Apa? Suwara jejamu, jamu pisan godhong telo ayo kanca sing waspada ngetutake Pancasila. Apa? Suwera jejamu jamu pisang godong kacang ayo kanca do bersatu ngalamono le berjuang
suwira jejamu jamu pisan godhong su. Ayo kanca sing waspada bareng nendang si pengacu. Apik iki. Bagong rondo brigel. Suwira jejamu jamu pisan godhong sambirata dinei anggur terus dublak karo melek. Diwuru-wuri botok. Suwira ketemu ketemu pisan banting gareng terus cekok. Iya iya iya. Celeng iki. Apa njuk aku diontel. Wong tuwa donca. Mbeki ya ora urus kok. Wong jamu pisan kok godhonge teng kruwil kok ngono ora. Wah. Wah, wah. Mangkelake anak-anakane anggere do geguyot. Ora lho. Ayo, Len. Semar ndene. Nesu. Meneng wae. Ayo, iki Semar. Gojek iki. Semar nesu ning tantangan gareng ditempiling terus ditendang Petruk ya diantem terus ya didugang Semar jur tetenguk enden-enden mogok-mogok kuwi tekane wong tuwa kok ngono kuwi bungae demek gamli anake we sing dadi tukang nabuh ya. Ming Semar di tabuhi. Ayo seneng. Hei, tetep, tetep, tetep. Ning Semar nesu kareng mergane wani terus dikeplak njur didugang Petruk diantemi aku nei duit ora duwe den endan Semar melarat ora ana gong ana nyiwuke kok den Semar melarat wong ember ora urus kowe iki aja ndememeng gong sing rusak aku ro Petruk kene dantemi kono mono ming nang kok njuk jaluk laku dantemi wong tuwa ya ora nyebut ait nesu meneh ait terus ning sang tandang tredeg tek ndang gareng ya diantem njur didugang Petruk ya diantem Semar terus jengkelit ora umum ana bapakne kok dijengkelit ki nek ora tak ngonoke ra lunga-lunga bareng glinding rak kae yo mungsir tekan kono Bagong nek kok ember ora Petruk Ndara Janaka lenggah tanpa kanca tanpa kanthi tenimbang kowe karo aku dadi pengarep-arep ayo padha disebo ayo tak dereke kang garing Semar mau wis dhisik wis lah kaya apa ngadep Ndara yo anggone sebo aja nganti padha nindakke geguyon sing ajek kaya adate ya